Pandhita Durna. Mengko gek ana rasa sing wigati tumrap dheweke karo para bendaraku. Wah. Karmu kurangane apa para piyayi Ngamarta luwih wicaksana. Becik aku mundur. Tak rewang ana ndeku-ndeku, tak rewang nyuwun prisa. Lah kudune ana ngersani Sirundrawati dasar gegaduhan pusaka Kacapasan tur panjalmane Bathara Senu. Kok ndrene mau ngopo? Luwih. Tak tinggal ben mongkok danggep aku kalah ya karmu sing pokok aku kepengin ngerti bapak sing sak dhewe. Sang Puspitoron Katiping Samirana Amre Ngaskandaning Sekar Gadung dereng ngantos abenajeng kalian kula Petruk sampun mundur paman. Lah rak temenan. Kula rencang nekungan ing murba dumadi panjenengan majeng menawa kula pancen matek nggih, matek. Aja nganti anak Prabu Dasa Kumara nyekel Petruk kok mindhon gawen. Lah panjenengan majeng kula terus maca kulhu balik. Petruk banyu bisa kewolak-kewalik. Nyatane sang kawasaken kulo balik Petruk ajeng belajar urung nganti ketemu, urung nganti kepethuk wis mlayu. Mboten kok jalane adil panjenengan, jalane perkara panjenengan dereng tepang. Mungsa prabawaning kulo balik niku mau. Sak menika wonten paman. Gandeng pepeteng negari kita sampun mboten wonten. Langkung prayogi para kadang kula Kurawa supados sumadya tata-tata njagi mbok menawi wonten telik sandipaya saking damelanipun tiyang-tiyang Amarta. Menapa dene anjagi pakunjaraning para Pandhawa. Oh kesiyan ya kesiyan. Mangke yoga-yoga kula Kurawa cekapun bapa piyambak badhe paring dawuh kesiyan mawon.
Tinon ing pamiyat busana maneka warna kencana bro bandera layu kumitir sinrang pander sing maruta Sirna kumaraning wiyat mangkian kumlebeting duwaja serusu brasta kayu kaprapal puspita andraing bumi ron mawur katiuping angin kukil ambyar sumebar sirep ing peperangan kraton Ngastina rikala semana kira kantong bolong mundur saking payudan ing ngriku semedya swaning kraton Ndrawati tanpa kantha tanpa kanthi jer sak utawi dangu nggih mlaya bumi rajang tepasing ora diwasa griting ancra pas dadi minggawu kirsengkan sengan anut bambing kapeng lemah miring geger mengger arga gugur sawya temuking puteng arga surya wis manjing bantolan gambarake Antarina gumanti wengi senajan to kaunteran peteng dedet leliran datan kagungan raos adrih lan kiguh perkewuh ngrusuk wana perjaten tan ngitung pringgo bae margi kacaran kang den ulati kang kinalebur saksa kumapi lidah kulawan pradit setindak nulis jangkah mangupungun-pungun tiasloki lurah kantong bolong genti ingkang winrasita anenggih kang kina sinambeting cinarita kang miluju wonten ing kraton Dwarawati. Prabu Bathara Kresna Nalindra kang wicaksana dasar kapanjalman Sang Hyang Wisnu uninga marang sadèrèng winarah. Rikala semana karawaning Rakanata Dwarawati sigra nggih nyamanggi den acara lenggah wonten Stinggil Binatrata. Ewa dene sinajan lenggah jajar marang King Raka tejane ketingal manter dumuging pasib Banjawi. Akeh para wiku kang sami uninga tetewe wong agung sinajan Nalindra minangka dadi memani ing ratu.
anenggih genti kang winur sita kocapa punika warnanipun ing kraton Dwarawati ya negara Dwaraka ingkang wis kaluka dumugi wonten ing manca negara yen to kraton Dwarawati papan pangleburing angkara murka akeh para ratu manca negari kang samyang gayuh marang kautaman nglebur tapasa tumungkul ing kraton Dwaraka yen to ngacarita dasa namaning nata dasa wilang semana mawardini kasu menang den ucapna ingkang sinuwun jejuluk Prabu Bathara Persena ya Prabu Alimurti Sasra Sumpena ya Prabu Padmanaba ya Prabu Danardana wis lenggah dampar kentara ngrasuk keprabon mengkeraken para bidaya kang sami ngampil upacara pasuwanan anenggih ingkang nembe rawuh ing Rakanata Mandura Prabu Baladewa ya Prabu Balarama sigra nggenya ngacaran lenggah jajar wonten Tinggil Byaturata mengkeraken ingkang raying Garbaruti Raden Setyaki Raden Singomulang Jaya Raden Wersiwira Tambak Yudha Bima Kunting tanah pisang nindya mantri muka pangarsa ring patih Udawa kang kepareng atur pasibbaning Purwadya Bala blabar pindha daladri sirtan wenten kang sami saburan waringin tanubah maruta datan lumampah Sinadyan to Agung Dwarawati datan sinangling yen to kraton ing Dwarawati semdinampa cobaning Jawata Ewadini kaget kadur kawasan sawunya prisa nyuraka rawuh sigra nggenya ngaturani kepareng ngluci tandriya kang kawijining ati
Krisang Wisnu Bathara kang tumuruning madya utamaning nata Perbudi Pawalaksana Liring Pawalaksana mangkana Agung genya paring dono anggenjar saben dina Kakang Patih Udawa wonten paring adhawuh Kanjeng Dewata ora ana kang nguciwani kabeh para narapraja kang padha ngabiyantara lunekipun ngabdi kados mboten wonten nglirawaken dawuh sedaya sampun sumadya swanun ngabiyantara suwun senajan kang abdi ngaturaken pangabekti mugi kunjuk wonten sandhap pepodo mawantu-wantu iya ingsun tampa kanthi bunga kang tanpa upama Koko Prabu kadang kula werda sak sampunipun prayogi lenggah ingkang raya ngaturaken pambagya panakrama Koko Prabu rawuh wonten tinggil Binaturata jagat Dewa Bathara Yai tak tampa tangan loro Yai Prabu saka pambagya marang pun Kakang nampa pamujimu kaya ora siji apa praptanipun Kakang syukur binagi sewu sombolan Dimas Sencaki marata ngaturna sungkem marang pepundhen sira kang nembe rawuh nuwun ngestaken dawuh Kanjeng Rama nuwun kepareng ingkang putra ngaturaken pangabekti Wa Prabu ingkang nembe rawuh iya nggih tak tampa kanthi bungah pangestu tampan ana nuwun kapundi wonten mesaka senajan ingkang rai ngaturaken sembah pangabekti Koko Prabu iya Dimas Sencaki tak trima pudya pangastawanipun Kakang tumrapa marang jeneng para kula cancang pucaing weni ingkang abdi ngaturaken sembah pangabekti sinuwun iya Kakang Udawa tak trima tak petelaken dada kendela padha-padha sak sampunipun prayogi lenggah ngantos damel kaget raos sing manah kula Koko Prabu rawuh tanpa ceca langkung rumiyin ketingal sumengko pengawak brojo ndamar sasi mriting narpada mboten kendhat ageman kang tanpa tumata menapa ingin nimbulaken dukita ing penggalih Koko Prabu mbok menawa ana luputipun Kakang amarga praptanipun Kakang tanpa suka uning luwih dhisik ora liya pun Kakang
njaluk luberna samudra pangsama inggih boten dados menapa. Praptanipun Kakang sepisan tuwi marang Yai Prabu tuwin kabeh para garwa putra Sentana kang angka 2. Pun Kakang nampa serayane Yai Prabu Jaka Pitana sakadang kang supaya ngaturake sungkem ana Yai. Kula tampi kanthi bingah kapetraken wonten Dodo Kendela sami-sami. Lah yen wis ditampa. Dadipun Kakang mlayokake duta penglawung kahanan negara Ngastina Yai. Duta menika utusan penglawung pepejah wonten raja pejah menapa Koko Prabu. Kahanan negara Ngastina kang wektu iki nampa bebenduning Jawata akeh para kawula kang padha nandhang cintaka lara esuk sore mati lara sore esuk tekaning pati. Dawing Jawata kang mesti nampa marang Yai Prabu kalbu ana ing wangsit. Tata tentrem kaya wingi-wingi maneh kraton Ngastina yen Yai Prabu ora ketan muskedap netra kersa rawuh ana Stinggil Biradrata negara Ngastina. Senajan to Yai Prabu Bathara Kresna karo Yai Prabu Jaka Pitana iku kaya rumangsa adoh nanging Yai mulat marang pun Kakang jar pun Kakang kadang iki. Pun Kakang pangayoming para kadang Kurawa yen nganti pun Kakang iki mengko ora bisa bebarengan gandeng kunca karo Yai Bathara Kresna. Dianggep yen pun Kakang tanpa ana pangwasane ana negara Ngastina. Kaluhuran Koko Prabu namung ngaturaken kawuningan ing wekdal menika ingkang rayi stanipun boten saged minangkani kersanipun Koko Prabu jalaran ingkang rayi gadah kewajiban ingkang boten saged kula tinaraken midhangetaken pawarta yen to para kadang kula Pandhawa menika musna tanpa tabet ngantos para putra-putra samya kontrang kantringan. Mila saking panuwunipun ing rayi mbok inggih kepareng Koko Prabu anglunggaraken yen to sampun saged kempal para kadang ngamarta ingkang rayi saged nuhuni ing ngendikanipun Koko Prabu ancaranani negari Ngastina ingkang tinempuh ing pepeteng. Lah saking ngene Yai. Bab sungkawane Yai pun Kakang sumadya bakal mbelani. Pak rewang-rewangi prihatin ngupaya Yai Prabu Puntadewa sakadang sing nganti bisa ketemu. Nanging pun Kakang leganana ora suwe-suwe sekedap netra wae lenggah ana kraton Ngastina. Ayo bareng kelawan pun Kakang. Yai Kresna. Sikra mangrakiting nawang sasangka majarana jagatnya kang narya momong ing sarira tunggal tunggal watak bumi kang gumingsir muat lir pamoring tejo muat ombak ing jaladri watawi dangu nggih imbal wetana ingkang sinun kekalih mengeng sak pandhuret nenggih kotapa pisanipun Lurah Kantong Bolong.
sang puspitorum katiping samiron wamre kungas kandaning sekaraga adung katempuing samirana ora bakal samar panduluku kaya Petruk ingkang sowan padha Basuki Petruk. Inggih. Pangestu dalem Gusti Nata Agung Ndarawati kados manggih wilujeng sowan kula. Kepareng aturaken pambekti kunjuk sandhap pepodo. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampanana. Inggih kula tantang wonten pucah weni mugi dadosa jejimat. Padha slamet Petruk. Inggih pangestunipun Ndara Pangeran Dipati Anom Ndara Samba kados wilujeng. Kowe padha slamet Petruk. Inggih pangestunipun Ndara Trincing Wesi kados wilujeng. Kleru. Bima Kunting kok Trincing Wesi. Begini omong sak enake dhewe. Ora ana sencake kok dijeneng Trincing Wesi. Karang kula niki wong mikirke Ndara kula Gatotkaca njuk piyang bagekke mongko suarane le antep meh padha dadi kleru ngaten. Kowe padha Basuki Petruk. Nggih pangestunipun Ndara Udawa kados manggih wilujeng. Sawise prayoga dening sira sowan ana ngarsane ingsun. Kadingaren Petruk sowan kok ora ana kancane garing ora tok jak Bagong ora melu. Nggih. Panjenenganipun anggen kula sowan menika wae istanipun dereng gara-gara. Kula mboten saking negari Ngamarta, mboten saking Madukara, mboten saking Jodipati, namung kula saking Mlaya Bumi. Saka Mlaya Bumi. Nggih. Anggen kula Mlaya Bumi menika saben pendhita sing ampuh kula guroni ora isa netes. Apane sing ora netes? Ngendikanipun mboten kok teges mboten isa netes njur abyor niku mboten. Angger pendhita sing kondang tak suwuni prisa ora isa gawe padan. Nganti kula tekan pertapan Sukalima komplang sing tunggu omah ming jarane. Njur kula swanteng ngestina pinanggih kaliyan pendhita Durna kula suwuni keterangan nggih mboten saged maringi malah kula ditutuki wong akeh. Asujana lara. Sareng kula pikir-pikir kok ora ana gunane aku mbeguru karo pendhita Durna. Wong aku ki duwe piyayi sing ampuh, duwe piyayi sing digdaya, duwe momongan sing waspada kok nyela-nyela gelaran tekan kene iki mau ngopo. Kula getun banget. Lah lajeng kula sowan dhateng rasa dalem Gusti Nata Agung ingin perlu nggih wasipun nyuwun senjata pitulung. Gandeng kula menika momong panjenengan wit timur ngantos sakmenika sampun jumeneng nata. Kula gentos nyuwun gungan pinaring pepadang petenging manah kula ngaten. Ora jane ana apa. Badhe nyuwun prisa, bapak kula niku jane sinten? Wong tuamu nggih. Menapa asranipun kula kedah nyuwun keterangan wonten mriki, menapa panjenengan rawuh wonten nggen kula kantun manut. Yen kula nyuwun keterangan wonten mriki panjenengan nglenggono anabda kula sagah nampi ewa semanten yen panjenengan kersa rawuh dhateng panggenan kula monggo kula derekke wong duwe karep mantep ampun semelang mlampah mangke saking mriki dumugi panggenan kula
Terus pundi? Ora ndene lah kok dadi jeneng sira kok nyuwun prisa bab wong atuam. Nggih pancen wigatos. Mugi keparenga kapitya priksa wonten salebetipun kaca paisan ngaten. Syukur yen kersa tindak panjenengan kula. Wah, monggo saking remene kula. Angge kula belehke kalkun pun namung. Kula tewa trinenggalan ira mitil saking asta kumitir kang aneng ngaloga. Mangeling ana patine sang kangsa dewa kumulung mangamuk punggung. Kantong bolong padha slamet. Nggih, pangestunipun sinuwun mandura kados manggih wilujeng. Dina iki panuwun kang bakal boyong Yai Kresna ingkang nanggulangi aku. Yai bakal tak boyong ana kraton Ngastina gawe tentrem negara. Petruk bali yo. Bapakmu digoleki dhewe. Lah kula golek ngantek mumet. Kula ngajeng nyuwun prisa bapak kula menika sinten, yen pun mati teng pundi pesareane, yen isih urip teng pundi jumondoke ngaten. Yai Prabu Bathara Kresna durung bisa paring keterangan awit bakal tak gunakake karena lenggah ana kraton. Lah perkara penyang kagungan Kresna mekaten monggo lha kula ya penting dhewe kok. Kula sowan wonten Ndorowati ingkang kula suwun ngendikanipun Gusti kula Prabu Bathara Kresna. Abadhe muring-muring panjenengan ndukane kaen kula nek ora ana gunane to. Wong kula mboten ajeng ngaturi sampean, perkara sampean teko nggih luwih luwih. Teko nek ana ya dikeki dhuwit, ora ana ora apa-apa. Bediagan ora. Aku tok padake gareng Bagong lho. Oh, mboten ngaten. Petruk, wonten dawuh sinuwun. Tak saguhi panuwunmu nanging yen bisa gawe pepadang pepeten Ndorowati. Lho kok kaya cangkriman iki. Yen bisa gawe pepadang pepeten Ndorowati. Yai Kresna ora kena lunga-lunga pokoke. Kudu tak boyong ana kraton Ngastina. Kula boyong tenggen kula. Kowe kelakon boyong Yai Kresna iso ngalahke boleh metu nyoba apa? Iya. Sencaki wonten paring adab. Ana kedadian kang kaya mengkene mesti Dimas Setyaki wis tanggap ing sasmita estunipun sekedhik pangertos kula. Keparenga ing Rai Dumadung dawuh Koko Prabu. Ing dina iki Subata Dimas Sencaki metu njaba ulatna Petruk kantong bulu. Lan Kakang Udawa semono uga tak parake mbudalke para wadyabala mrih njaga tata tentrem negara aja nganti ana telik sandipaya. Lho dateng jenika. Mbok menawa iki mengkono kedadian kang Nyolowadi Setyaki ora perlu gawe abot entengno tenagamu wis Petruk bantunen ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit medal Jawa nyuwun pangestu jiwun aja kowe bocah cilik tumbuli mangkata.
Sang kuntit sariranira yen kacandra risang wirang tumandang Setyaniku garwanira Setyaki mondro atmojo Jumangkamrat risang bulis rawa budalake Prawadya Bala Kakang Udawa sampun Raden wah ngantos kathah Prawadya Bala tin para kawula ngedhap awit kangge pating regejek antahipun Gusti kula Nata Agung kaliyan Petruk sang rebat biyada mung welingku prajurit-prajurit kabeh padha kandhanono senajan to iku kedadian klera-kleru nanging sakbenere ora magepukan karo negara iki mung merga saka sugeng lan adreng antarane kersane Koko Prabu lan Petruk Kanthong Bala. Ngestaken dawuh. Nanging ana sabda kang bakal tak estokake tansah isih kengetan. Koko Prabu ngendikake sing waspada Setyaki yen pancen ana kedadian Nyolowati Petruk bantunen. Kok kaya ana tembung cangkriman kang tak pikir. Panjenengan sinuwun menika yang ngendika menika cok mawisane po. Mula kula nyadong dawuh dalem ingkang sinuwun lajeng dipun plambang menika aposipun ngantos mumet anggen kula mikir. Wis mangsa Buddha kurangane apa Kakang Udawa kaminangka dadi tetalining kawula cobi. Tetali menika menapa? Ning seti para kawula. Nggih do mboten gelem kula sing seti kok. Ngesuwi para kawula. Dadi ala becing kawula gumantung ana Kakang Udawa. Oh, narak ngeten ngetuwani to niku. Sak menika kula sumanggaken wonten Raden Sencaki anggenipun lan badhe mulat dumateng ngabdi Petruk Kanthong Bolong aja adoh-adoh diperpeni. Dukanira kumedhut padha ning lati jaja bangawinga winga tinapu ing muka lir sang kabaranang jagat dewa Bathara. Tak pikir-pikir sing iki Petruk iki pancen kangguran setan alasan kok dari wani padha ketap karo aku Panjenengan ya butuh, kula ya butuh, sing dibutuhake nika dereng ngendika. Apa minangkani atur penuwun kula, napa minangkani kersa panjenengan rak dereng wonten ketentuan. Lah panjenengan ngeyel, kula ya ngeyel. Nah, eyel karo eyel lajeng anane yo ming teman-teman ngoten mawon. Tekate kula mati mboten napa-napa nglabuhi kebenaran. Jer kula tekan mriki niku niat kula mboten ajeng niat perang. Mboten ajeng niat seneng-seneng, mboten ajeng golek wong sing cakep.
Niat wongnya ngudi dumateng Wigato sing manang goleki bapak kula. Niku demi dengkloh. Sepoto kok demi dengkloh ki apa? Niku temene teng ngriku niku. Mengkali dina iki Petro ora gelem balap pecah siramu. Ah, ora tenan. Sak yaene kok gelut pindho ki apa ana iki? Apa ora gelis entek tenagaku nek kono. Mau dikeroyok wong Ngastina saiki karo wong Agung Mandura wae. Lah kok tadi julung gelut. Ah, ben tekad-tekadan manyen. Tak adepe dikondangi nek Petruk kedan kok rewel. Aja ming lara mati tak lo tahu gateng siramu ke barat. Katriku mulung mangrempak ing wadya makire ronanggana ronanggana gawe gelar sira wang-wang nyepelake karo Baladewa njaluk bentet siramu, Drona. Yen pancen kowe Seti Mandraguna, kowe pinter lan ditawi tak tandingi. Wah. Wong mati kok kaya ula. Aku kok rada gumun banget karo Sinuwun Mandura kok. Le duka kuwi nyerak-nyerak raiku kok gandane kok beda karo Sinuwun Mandura wingi-wingi ya. Apa sing mambu sarungku apa ya? Aning ya ora ana wong Baladaka ora sikatan ki ora ana. Kudune gandane ya wangi kok kaya dudu karep. Wah, aku njur kelingan ngendikane Sinuwun Ndarawati mau. Petruk tak legani perwunu yen kowe bisa gawe padhanging peteng ing negara Ndarawati. Gawe pepadhang pepeteng Ndarawati. Apa kira-kira piye ya iki? Wah, aku arep nguleng tak jak gelut mengko gek Sinuwun Mandura tenan wong kuwi ndaraku. Nek ora jajal tekad-tekadan. Ya wektu iki aja guru males dhisik. Tanganku tak sepatane nganti wani ngantem karo Ndara Sinuwun Mandura kethok dhewe. Iki po. Wani nyenggol karo Sinuwun Mandura tugel kesikut. Iki po. Wani gepok Ndara Sinuwun kethok temenan. Sikilku. Jajal tak tandingane. Aku diajar dipolo tendangi meneng wae ora males. Adat sing wis ki Ndara Kakrasana mbiyen. Kangger muring, "Woi, pejia karo setan, glandang nenggala." Tekan sepuh
Angger duka ya giantol ngono. Ning ki kok dengaren temen kok ora gantol ya. Lekerengan kok malah nyokot kok, Ang. Apa Sinun Mandura kok ndek guru kok cakil ki ya ora ketemu nalar. Wah, nek ngono ki telik sandi poe diajak tegelis nang wis tekat-tekatan. Ora ana bol gragas. Kerengan nganggo aturan setan iki. Ora bandingan. Angkarang model kuno kok ya ben. Sak geleme gelut ki waton menang gelut kok dadak nyang-nyangang. Kono wanine teman-teman kene wani bandingan gelem bandingan gelem ya wis kok ya. Coloke ora meeting wis ora peduli. Tak go mlebu nang grumbul kono. Ora tak ulang-ulang nang watone ora kobong alase kowe. Rikala semana tempuh bituta malok benda Walapati. Noyah nayuh Baskara Titimangsa. Jawata kang sujambungkar marang wewadining Angkara. Ilang sipate Prabu Baladewa. Salah gedaden dadi Gandharwa agawe sak gunung anakan Dikya Kala Gumarang. Kuning yen tok kantong kula ngambah Jumantara. Tata kelana kelaya takut maringkut siyung nyomawi ing suwi Taksana temen Bathara Kresna. Lah kok sing kon maju kok Petruk. Diuleng Petruk sing tak gambarake Siwa Semar Badranaya. Wah, nek ora tak untati nyemelangi senadyan aku wis kedoderan sak mangsa-mangsa tekan ana wengkon kraton Ngastina. Aja takon dosa klawan kerah baju barat.
dalang saka Pandulu Kaka Prabu Baladewa. Panjenengan mboten prisa, Den? Ora Petruk. Wah, ming kacahe kula mboten iso mabur. Upama kula iso mabur, iso kelakon kula oyak tak bondo tangane. Untung niki wau kula teka. Ayen kula mboten sowan teng negara Ndrawati kurang bejane mesti ana cilik putra wayah sing kacidiran gedhe nganti ngancam Gusti Pranata Ndrawati. Lah sing mindha warni Kaka Prabu sapa? Kaya barungan mboten premana. Waduh banget. Bareng wah saking tangan kula, wah mengangah tutuke kaya ana dahana. Mangala dalan. Saniki Kang Raka teng pundi lenggah? Lah karemu ajeng nagih janji kula. Wau ngajeng sinuwun paring sasmita. Petruk tak legani nek iso gawe padang peteng negara Ndrawati. Lah niki pun padang awit telik sandipaya pun mboten nonton wajib nagih janji. Aku minangka seksi ayo tak sowan iki. Monggo. Ah, seneng aku. Apir sorot lintang kumedap titik sonya madya latri lumrang gandaning puspita karnaning putyan nira sang Wijawa brengeng lir kumaraning madu bronto Niwang Sukmana kang linuwih Petruk banjur sowan ana ngarsaning ingsun. Nggih. Oh, Ice. Apa Petruk? Kok kinten nek sanggo seksi e? Ora, aku ora lunga-lunga. Lah nggih seksi niku pokok kok. Tegese niku neksene kula dereng komanan ngoten lho. Iki ngandhakake apa? Seksi. Rikala suwau Gusti Nata Agung paring dawuh kaliyan kula mengku pasemon Petruk yen kowe bisa gawe padang negara kang lining puting pepeteng. Tak legani panuwunmu tak tuduhke bapakmu ayo saiki. Ali nganti ra basa. Gandeng kawonten negari Ndrawati sampun padang pepeteng ingkang sumedya anempuh dumateng Yandalem menika wawisanipun telik sandipaya wujudipun raksasa. Buta. Nggih. Sinuwun Mandura gelut kalih kula njotos kula nang kemawon nendang kula kemawon nyokot.
nyokot kula ajepake malih kula ruket tak jegal terus kula banting. Wadar dadi buta gedhe njur mabur. Lah niku kacake kula mboten iso mabur nek wau panjenengan paring dawuh kaya nyoh aburku siliyen. Abur kok siliyen ya. Kula tututi nganti kula cekel, lah mboten wonten sing mari ngampil kula iso mabur. Lah kawontenan Gandrawati menika sampun padhang minangka seksi Ndara Sencaki sakmenika kula suwun ngendikanipun Gusti Nata Agung, bapak kula menika sinten? Aku tak takon. Kresna kuwi karo Petruk tuwa ndi? Lah nggih tuwa kula. Sampeyan sing ngomong sampeyan niku kula, wah sampeyan nakale mboten jamak anggere cok mangani kerupuk. Angger dal kerupuk ora iso bayar jur. Kula sing kon bayar. Ning dute nggih nyuwun Kang Rama. Nek kula kan tombok niku tangel lamun kok. Nakal teng rokok niku dek cilik. Iya, Petruk. Sing klek-klek niku kula. Oh, saya. Ndara Siti Sendari. Siti Sendari putrane nggih. Iya, lah niku kaya nuru-nuru niku nakale ora jamak niku. Biyen pun tau kula gendong dolan teng peken malah njur ketelingsut. Kula mulai nganti surup, kula kene Ndara Siti Sendari kula teng kiwing bul kere. Lah yen pancen Petruk wis bisa walaka antarane Kresna karo Petruk tuwa Petruk. Nggih sepuh kula kok model sampean niku. Dadi napa-napa nek kali kula umur-umuran. Lah kenang apa? Umure tuwa Petruk kok dadi Petruk takon karo wong tuamu kok sing tok takoni aku. Kok ata iki? Rak kudune malah Petruk bisa ndongengke eyang-eyangku kuwi sapa? Sing nurunake Rama Basudewa sapa? Ingin nurunake eyang meneh sapa? Petruk bisa nyejarake ora kok mah Petruk takon karo aku. Lah ning penjara kagungan kaca paesan, kula rak pengilon sajen. Sing kula suni prisa menika kaca paesan panguwasaning dewa. Ngaten nek kresnane nuwun sewu bayi wisore ning dewane. Petruk kok jak eyel-eyelan. Aku tak takon, Petruk duwe sedulur sing luwih tuwa meneh apa ora? Oh gadah. Sapa? Gareng. Lah upamane Petruk ora ngerti sudermamu kudune takonmu karo Gareng to luwih tuwa Gareng tenimbang Petruk. Kok aku kok dadak blayangan mayang-mayang. Kok nggih. Wah, mbok wingi-wingi ngendika ngoten niku oh tekle ora urus iki. Ora ndek punana wong bingungi meneng wae ora. Yen ngaten manu sinuwun perlu mlaku kedah nyuwun prisa kali Kang Gareng takono karo Kakangmu Nala Gareng. Ingsun bakal gawe pepadang negara Ngamarta kang pinduka dunungan pepeteng. Nggih. Wah, matur nuwun nggih. Nyuwun pamit mlayu niki kula. Sing ati-ati Petruk. Pun nggih, Den? Iya, Petruk sing ati-ati. Aneng puncak ing gunung aneng puncak ing gunung Pancatnyana pinetik winejang sang Padmana bati wikramanira kang kaesti ing kalbu
Wis karben Petruk bisa pitakon marang Nalagaring. Dimas Encaki wae sumadya tata-tata uripun Kakang ayuh merpeki negara Ngendraprasta. Pawarta kang wis pun Kakang tampa apa ana nyatane yen Yai Prabu sak kadang ilang saka ing Pandulu suwawi kula dherekaken Koko Prabu.